Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ayyuhal hadirun wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa la tamutunna illa wa antum mu'minun wa la tamutunna illa wa antum thabituna ala tariqati ahlussunnah wal jamaah. Hadratil mukarramin wal mukarramin, para alim, para ulama, panjenenganipun Romo Kiai Haji Mbah Ihsan, pengasuh Pondok Pesantren Darul Falah ingkang kawula taati, panjenenganipun Ketua Yayasan Darul Falah Gus Ud ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken. Mugi-mugi beliau kaliyan Allah tansah dipun paringi kesehatan, dipun paringi umur panjang, barokah sedaya ilmunipun, amin Allahumma amin. Sedaya pengurus majelis wakil cabang, ketua Tanfidiyah, serta sedaya jajarannya baik Suriah maupun Tanfidiyah MPCNU Purworejo, pengurus ranting sedesa Bulurejo kang tansah Allah muliakan, pengurus pesantren, pengurus yayasan, dewan asatidah, para santri, santriwan, santriwati kang tansah Allah muliakan, Allah banggakan. Ugi wabil khusus dumateng para pengurus pemuda Ansor ranting Bulurejo. Ranting Ansor setunggal, Bulurejo namung setunggal. Segenap jajaran pengurus ranting pemuda Ansor Bulurejo yang sangat kami banggakan. Mudah-mudahan, dan saya sangat terima kasih pada konco-konco Ansor Banser yang sampai saat ini masih setia mengawal para kiai, para ulama, khususipun para kiai ulama yang ada di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Kula senantiasa berdoa muga-muga kanca-kanca Ansor Banser tansah diparingi umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, sing tasih jomblo muga-muga ndang oleh jodoh. Lehenek santrine Mbah Ihsan, lehenek santrine Mbah Ihsan, santriwati khususnya lek golek bojo tak anjurne golek Banser utawa Ansor. Kenapa harus Banser atau Ansor? Yang pokok kudu Banser karo Ansor. Sampeyan nggak usah khawatir. Banser atau Ansor itu kiai ulama saja dijaga, apalagi dirimu.
Hidup Banser. Oh iya. Alhamdulillah para rawuh ingkang hadir sedaya. Malam ini ada dua acara yang penting, yaitu doa bersama dan peringatan Isra Mi'raj. Tentang Isra Mi'raj niki sing pertama, bahwa bagi kita orang muslim, bagi kita orang Islam, wong sing iman niku meyakini, percaya kalih terjadinya peristiwa Isra Mi'raj niku hukumnya wajib. Tak baleni maneh, untuk meyakini dan percaya kita sebagai ahlu sunnah, kita sebagai orang muslim, sekali lagi untuk meyakini dan percaya tentang terjadinya peristiwa Isra Mi'raj. Nabi Muhammad dijalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang selanjutnya ke Sidratil Muntaha dalam waktu sepertiga malam. Untuk mempercayai dan meyakininya itu hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Sebab nopo peristiwa itu dzikirul Quran, telah disebutkan di dalam Al-Quran. Ra percaya karo peristiwa Isra Mi'raj berarti ra percaya karo Al-Quran. Ra percaya karo Al-Quran berarti ra percaya karo kalame Gusti Allah. Ra percaya karo kalame Allah berarti ora percaya karo Gusti Allah. Wong ora percaya karo Gusti Allah iku wis ora Islam maneh, alias napa? Keislaman ini gugur, wis dadi ora Islam. Pramila mempercayai, meyakini tentang kebenaran, tentang napa? Kebenaran peristiwa Isra Mi'raj niku hukumnya wajib. Itu yang pertama. Ingkang nomor kalih, kenapa Nabi Muhammad itu oleh Allah diisrakan? Kenapa Nabi Muhammad niku diisrakan? Kebanyakan mayoritas ulama sampun dawuhaken karena nopo? Karena pada saat itu Kanjeng Nabi pada tahun itu yang dikenal dengan Amul Husni, nopo? Tahun kesusahan. Kanjeng Nabi ditinggal sedo kalian pamanipun Abu Thalib, ugi ditinggal sedo kali istri tercinta beliau menika Siti Khadijah. Kanjeng Nabi nalika dakwah, Kanjeng Nabi nalika nyebarne agama Islam niku mendapatkan pertentangan yang dahsyat, ditentang karo para kafir Mekah, para musyrikin Mekah, karo para Yahudi niku ditentang, sehingga nopo? Kanjeng Nabi teng Mekah itu tidak banyak yang menerima tentang kenabiannya Kanjeng Nabi. Kenabian Nabi Muhammad, kerasulan Nabi Muhammad itu sangat tidak didukung oleh para kafir Mekah. Karo wong Yahudi gak didukung. Sehingga nopo? Keberadaan Islam, keberadaan beliau di Mekah niku pengikutnya namung sauliti, pengikutnya namung sekedhik banget. Beliau terkucil, beliau terasingkan, beliau sangat dibenci dan diburu oleh para kafir Mekah. Satu-satunya orang yang menjadi jaminan beliau tidak dibunuh itu adalah paman beliau, yaitu Abu Thalib.
Kemudian beliau juga mendapatkan kasta tinggi itu karena nopo? Karena istri beliau menika Siti Khadijah. Niku kastane dulu sehingga rada disungkani. Nah, ternyata paman beliau ingkang nami Abu Thalib niku sedo. Lajeng disusul malih kalian Siti Khadijah niku nggih sedo. Dua orang yang begitu penting membela perjuangan Kanjeng Nabi. Dua orang yang begitu urgent untuk membela dakwah beliau ternyata dituntut kali Gusti Allah. Sehingga secara basariah, secara manusiawi, Kanjeng Nabi niku jiwanya terguncang, merasakan kesedihan. Kanjeng Nabi merasa kesepian. Nah, di saat itulah para kafir Mekah, para orang-orang Yahudi itu semakin gencar untuk nopo? Untuk memusuhi kanjeng Nabi. Sehingga Allah memberikan hiburan sebagai pelipur hati kanjeng Nabi Muhammad. Kemudian kanjeng Nabi dijalankan dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Saking Masjid Haram, masjid yang dimuliakan, ke Masjidil Aqsa, masjid yang jauh. Karena kanjeng Nabi teng Mekah, Masjidil Baitul Maqdis, Baitul Muqaddas niku wonten Palestina. Jarake tebih antara Mekah dan Palestina. Tapi itu dijalani oleh Nabi selama sepertiga malam. Sing yang menjalankan Allah, maka apapun bisa terjadi. Kalau Allah mau, apapun bisa terjadi. Nah, di saat Nabi terguncang hatinya, ngoten niku tidak selesai di situ. Orang-orang Yahudi dan para kafir Mekah itu juga pada saat itu juga memberikan tekanan batin terhadap kanjeng Nabi. Ini perlu kalau sampai aku datang santri kudu ngerti bahwa Nabi Muhammad menjadi seorang Rasul, menjadi seorang Nabi. Selain beliau itu diuji secara fisik, disakiti secara fisik oleh para kaum kafir dan para kaum Yahudi. Jadi kanjeng Nabi ini disiksa secara fisik, kanjeng Nabi itu juga diuji secara intelektual. Nah, ini santri kudu tahan pukul dengan ujian fisik, juga tahan, kudu pinter, kudu cerdas di dalam intelektual. Ini penting. Sebab kanjeng Nabi kanjeng Nabi itu ketika teng masjid diantemi watu, di masjid diantemi kotoran, itu merupakan ujian fisik. Tapi secara intelektual kanjeng Nabi juga diuji kalih diberi tekanan oleh para kaum kafir dan para orang-orang Yahudi. Dengan apa? Dengan mitos. Orang-orang Yahudi, orang-orang kafir Mekah ini bukan goblok-goblok. Wonge goblok. Sehingga nggak ada mitos bahwa yang namanya Nabi, yang namanya Rasul itu harus tidak jauh dari keturunan Palestina. Sebab bagi mereka itu meyakini bahwa jenenge Nabi itu kudu keturunannya Bani Israel. Bicara tentang Bani Israel itu beda dengan Israel. Israel kan masih negara anyar. Bani Israel yang dimaksud itu ketika bicara tentang Bani Israel itu
auladin Yakub. Sehingga apa? Orang-orang Yahudi, orang-orang kafir, orang-orang musyrik Mekah, bahkan sampai ke Madinah, di era di Madinah pun itu tetap bahwa nopo mempunyai mitos bahwa Rasul, bahwa Nabi itu harus keturunan dari Bani Israel. Sebab nopo Nabi Ibrahim lahir di Palestina, Nabi Isa di Palestina, Zakaria Yahya di Palestina, Nabi Musa bahkan di Palestina. Sehingga bagi mereka nopo menganggap bahwa sing jenenge Nabi itu tidak jauh-jauh dari keturunan Bani Israel. Bani Israel itu nopo keturunan saking Nabi Yakub. Nabi Yakub itu gak ada anak turun, termasuk jenenge Yahuda. Yahuda dia anak-anak niku nopo disebut dengan Bani Israel, Kanjeng Nabi niku diteror, sehingga nopo di dalam sejarah orang-orang Mekah itu lek takon agomo, takon masalah tauhid itu seringkali takon itu nenggone ulama-ulama pendeta-pendeta Yahudi. Sehingga nopo karena Yahudi mempunyai misi untuk menggagalkan kenabian Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga nopo pendeta-pendeta Yahudi itu seringkali mendelikkan. Kenapa mendelikkan? Menyembunyikan tentang kenabian Kanjeng Nabi. Tidak mau jujur, ditutup-tutupi tentang kerasulannya Muhammad. Sehingga banyak dari orang-orang Mekah itu yang tidak percaya juga terhadap Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu sebagai Rasul. Bahkan pendeta-pendeta orang-orang Yahudi ini seringkali teko ning Kanjeng Nabi itu terus ngetes. Muhammad ngene wis. Nabi Rasul itu mesti keturunannya Palestina, keturunannya Bani Israel. Nah, saiki aku takon, ada 5 pertanyaan. Lek awakmu iso jawab berarti awakmu Nabi. Lek awakmu ora iso jawab berarti awakmu duduk Nabi. Maka banyak pertanyaan-pertanyaan itu yang nopo macam-macam. Kanjeng Nabi ditakon, Masjidil Aqsa sing ning Palestina iku lawange nek piro? Terus madhepe lawang ning ndian. Terus penduduk surga sing pertama dipangan iki apa panganan? Terus nyapo? Menungso kadang-kadang mirip bapake, kadang-kadang mirip ibuke. Wis pokok macam-macam. Selain dites, selain diuji dengan ujian secara fisik, iku Rasul Kanjeng Nabi itu juga diuji secara intelektual. Kanjeng Nabi juga diuji tentang perkara-perkara sing gaib. Makanya seorang kiai, seorang ulama iku ujiane ya padha karo ujiane Kanjeng Nabi. Ming beda napa? Beda kelas. Kan ngoten to kiai, ulama itu kan sering ya. Selain napa? Dipaidu, selain dicaci maki. Itu seorang ulama kiai kadang-kadang dites. Yai niki kula ngesir si fulanah niku. Niki piye supaya jenengan niku saged napa mentautkan kedua hati-hatiku dan hatinya itu bisa bersatu. Kan ngono. Terus jaluk barang-barang gaib ngoten. Kiai terus takoni, niki kiai jenengan lek tarai kiai tenan niki kan ajeng Jawa teng mriki enten pengajian. Niki lek jenengan saged ngendhek udan niku berarti kiai tenan. Lek sampean kok pengajian tetep udan berarti sampean duduk kiai tenan. Wis pokok macam-macam.
Nah, sedangkan Kanjeng Nabi itu kan berada di Mekah. Pitakone perkara sing enek ning Palestina. Sehingga ini membingungkan Kanjeng Nabi. Nah, oleh karena itu Allah ingin menunjukkan kekuasaannya, Allah ingin menunjukkan apa? Ayat-ayatnya bahwa membenarkan tentang kenabian Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga apa? Kanjeng Nabi niku diisrakan, dijalankan, didudukne karo apa? Keadaan Masjidil Aqsa sampai teko alam malakut, alam malaikat, sampai teko Sidratil Muntaha. Nah, tengriko dipertemukan kali nabi-nabi terdahulu. Dicedokne Nabi Adam, diketemukan dengan Nabi Musa, Nabi Ibrahim, pokok nabi-nabi yang terdahulu itu dipertemukan dengan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga nopo setelah dari perjalanan Isra, Kanjeng Nabi Muhammad niku saged menjawab segala pertanyaan yang dilontarkan oleh kaum Yahudi. Sehingga nopo memantapkan beliau tentang nopo beliau itu adalah Nabi dan Rasul. Nabi saged jelas nih, oh Masjidil Aqsa lawan ngene sakmene. Madhep ini niku saged. Sampai beliau menjelaskan tentang figur nabi-nabi terdahulu. Ngerti nerangnya Nabi Adam dengan segala persoalan umatnya. Ngertos kalian Nabi Musa dengan segala persoalan umatnya. Ngertos datang Nabi Ibrahim dengan segala permasalahan umatnya. Kanjeng Nabi diketemukan di situ. Ditemokne karo Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad kan dimusuhi oleh paman-paman beliau, dimusuhi oleh keluarga beliau. Tapi Kanjeng Nabi setelah ketemu Nabi Ibrahim, ternyata nopo, oh ternyata sing dimusuhi dakwah beliau untuk menyebarkan agama Allah itu tidak hanya beliau, tapi Nabi Ibrahim juga dimusuhi oleh wong tua, dimusuhi bapaknya. Dipertemukanlah beliau dengan Nabi Musa. Nabi Musa itu karakterik nopo temperamen, nesuan. Pokok enek masalah karo Nabi Musa, pokok coba semacam enek masalah karo Nabi Musa. Ke Nabi Musa itu, oh masya Allah, kaya Banser Gunurjo. Pokok guyon siti ngono, kok ngeplak kancane mati. Nabi Musa kan ngoten. Nabi Musa itu jotos wong. Iku wis ora ngenteni sak menit 2 menit mau apa kok langsung mati ubah ser. Nabi Musa. Makanya nopo? Kok enek kiai kok nesuan? Kuwi aja kok gede. Sampeyan duwe kiai kok muringan terus muamplongan, aja kok gede. Sebab apa? Sanate sambung karo Nabi Musa. Ditemoni nek karo Nabi sing sial. Enek Nabi sial. Napa? Duwe bojo dadi pengkhianat. Nabi Nuh. Bojone dari pengkhianat, bahkan nopo bojone karo anake itu yo konspirasi ingin nopo menyingkirkan Nabi Nuh. Makanya lek kiai kok duwe bojo judes, ora usah susah. Sebab sanate iku ning Nabi Nuh. Nggih. Masih berat Nabi Nuh lah. Bojone iku pengkhianat. Lek kiai ulama paling banter duwe bojo cerewet. Nggih. Ujiane lek ning bojo iku paling banter bojone cerai. Oh wis ora begitu abot. Paling banter wis mecah piring, mecah gelas ngono cok enteng, murah persen. Dibandingne karo Nabi Nuh.
Makanya enek kiai terus bojone napa bunyaine terus rada judes bareng ora usah sok gedhi. Sebab napa? Enek sanate ning gone Nabi Nuh. Nah, sehingga napa? Kanjeng Nabi itu dipertemukan dengan nabi-nabi yang terdahulu oleh Allah. Itu sebenarnya apa? Untuk memberikan kepada Nabi Muhammad sebagai Rasul, sebagai Nabi, supaya platform platform nopo platform ADART nopo ya wis platform lah. Jadi platform duduk pelapon. Jadi platform kenabian itu tidak menyimpang dari nabi-nabi yang terdahulu. Jadi secara sanad itu tetap sambung. Segala permasalahan umat itu cara penyelesaiannya itu sama. Jadi nabi ini podo, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad itu sama. Jadi sanate ini sambung, sambung. Sehingga Kanjeng Nabi ini berhasil nerangi ning gone wong Yahudi, ning gone wong Nasrani, ning gone wong musyrik pada waktu itu. Dengan adanya Isra Mi'raj yang dikandung. Dan ini penting bagi santri. Seorang nabi mawon kelasnya Nabi Muhammad dengan adanya sanad sing sambung dipertemukan dengan nabi-nabi yang terdahulu, sehingga mampu untuk menyelesaikan segala permasalahan yang ada pada zamannya Rasulullah. Ini tidak melenceng dari platform Nabi dan Rasul. Sehingga apa? Kanjeng Nabi Muhammad itu berhasil menjadi Nabi yang rahmatan lil alamin. Niki karena sanate sambung. Nah, niki penting bagi santri. Seorang Nabi mawon sanad itu ditunjukkan oleh Allah secara langsung. Apa maneh sing jenenge ulama, apa maneh kiai, apa maneh santri, iku lek pengen agamamu slamet, pengen kalian beragama itu dengan benar sesuai dengan ajaran Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itu jangan sampai meremehkan tentang sanad keilmuan. Ojo sampai metu teko sanad keilmuan. Soro sampai. Insya Allah lek awake dhewe niku golek ilmu dengan sanad yang jelas. Lek cara kitab niku napa sanate sanate mutasil. Sanate sambung. Lek cara wong toreko sanate mutabar. Sanate niku sambung karo Kanjeng Nabi. Insya Allah cara beragama pun itu juga akan selamat. Insya Allah cara beragama pun itu akan benar-benar sesuai dengan ajarannya Kanjeng Nabi. Lek awake dhewe beragama, awake dhewe menjalankan agama itu sesuai dengan ajarannya Kanjeng Nabi yang sesungguhnya, maka insya Allah kehidupan kula jenengan sedoyo ini akan menjadikan kehidupan yang barokah. Ngoten nggih? Nah, yang perlu digarisbawahi tentang sanad keilmuan, satu-satunya organisasi sing teng Indonesia khususnya, satu-satunya organisasi yang begitu mementingkan tentang sanad keilmuan, sing jogo sanad keilmuan, sing bener-bener melu sanad
apa? Memelihara, mementingkan sanad keilmuan. Satu-satunya organisasi niku namung Nahdlatul Ulama. Satu-satunya organisasi yang begitu mementingkan tentang sanad keilmuan, jogo sanad keilmuan dari kiai apa santri teko kiai iki, kiai teko kiai ini, kiai teko guru ne sampai tabiin kepada tabiin terhadap sahabat teko kanjeng Nabi teko malaikat Jibril teko Gusti Allah. Makanya sampean ngaji tembah Yai Ihsan iku berarti sanate itu sampai teko Gusti Allah. Okay. Sebab nopo lek sampean metu teko sanad keilmuan ngaji ra enek sanate niku akhire ngawur sampai ning ngene YouTube napa YouTube ning YouTube iki enek Ustaz napa niku mentafsiri tentang yakhshallah min ibadihi ulama. Yakhshallah min ibadihi ulama. Niku napa? Pokok sing wedi karo Gusti Allah iku ulama. Gunung ya ulama, pokok wedi karo Gusti Allah. Kirek ya ulama, pokok wedi karo Gusti Allah. Ula ya ulama, pokok wedi karo Gusti Allah. Pitik ya ulama pokok wedi karo Gusti Allah. Ngono kuwi lho goro-gorone ngaji ilmu sing ra ono ora ono sanate. Dadine nafsir-nafsiri dhewe maca Al-Qur'an teko terjemahan. Golek rujukan kiai jenenge Mbah Yai Google, bunyai YouTube. Sehingga ngawur lek nafsiri Al-Quran. Lah kok iso pitik-pitik dianggap ulama. Lah lek enek kata al-ulama warasatul anbiya. Ulama kuwi pewarise nabi. Lho lah kok yo apa enek to pewarise nabi iki mu pitik. Pewarise nabi iki mau kula. Pewarise nabi niku napa? Bajul. Lha nek rusak kabeh. Rusak kan? Rusak kabeh. Makanya sanad keilmuan itu penting. Sanad keilmuan itu penting. Ojo sampai ngaji ning ngene kiai, ning ngene ulama, ning ngene ustaz. Ojo sampai mondok ning ngene kiai, ning ngene ustaz. Sing sanad keilmuan ini ku mboten jelas. Iku bahaya. Kadang-kadang engko ning desa ning Bulurejo ngeten niki patheng tibaan, patheng tahlilan, ning malam Jumat niku patheng tahlilan. Engko terus kuliah ning Malang, ning kota. Mare ngono kleru mondok sing ra ono sanate. Akhire nopo? Balik niku mari ngafir-ngafirne wong. Nyesat-nyesatne wong tahlilan, bid'ah-bid'ahne wong ziarah kubur dan lain sebagainya. Sebab nopo? Oleh-oleh ngaji sing ilmune ra ono sana. Makane ora usah ning dindi, ora usah melok kelompok dindi. Sing penting sampean melok Nahdlatul Ulama, manut ning kiai-kiai NU. Insya Allah selamat agamane barokah ummi. Oke. Makanya ada ansor barang tadi. Nopo. Insya Allah nopo le. Ngendikane Yai Muafik. Ada ansor, ada ansor niku. Niku mlebu surga dhisik dhewe. Mlebu surga dhisik dewi. Saat durunge kiai-kiai mlebu surga niku banser niku mlebu dhisik. Sebab nopo?
Loh. Lek enek kiai, enek ulama arep pengajian. Niku biasanya Ansor, Banser niku kula niku sering dicegat terus sampun aman teng lokasi. Oh. Niku lek Banser karo Ansor. Senengane ngecek lokasi dhisik. Makane kok lek enek kiai arep mlebu surga, iku Banser mesti jrundul dhisik. Piye kiai? Ampun ro betri. Lah piye kula cek lokasi ini. Akhirnya surga dhisik. Ngrasane surga sebelum dia. Makanya mbak-mbak lek golek bojo Banser. Nggih. Niku lho pentingnya sanad ke ilmu, Makanya dia itu Kanjeng Nabi nggih ngoten. Kanjeng Nabi niku ketika nopo tasih teng Mekah. Meskipun juga di Madinah. Kanjeng Nabi niku sering dimoten. Sering ditakoni, pokok sebab kita sing ngoten niku, pokok sing jenenge Nabi iku kudu keturunane Palestina. Sehingga Kanjeng Nabi pada waktu itu ya dibunuh karakternya itu juga melalui nasab, itu dimatikan. Sebab nopo? Wong Yahudi, iku lek nyebut ning ngene Kanjeng Nabi itu bukan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib, bukan. Tapi nopo? Muhammad nopo? Bin Abi Kafsah. Abu Kafsah itu nopo? Penggembala kambing. Dadi lek nyebut ning ngene Kanjeng Nabi niku ora oleh nyebut Kanjeng Nabi niku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Sebab nopo? Niku keren. Abdullah bin Abdul Muthalib niku ketara lek keturunan Quraisy. Keturunan Quraisy niku mulya. Keturunan api. Tapi lek nyebut niku kabeh kok nyebut Muhammad bin Abi Kafsah. Muhammad anake tukang anggur. Lek awake dhewe kan ngoten nek kiai, lek teng kiai. Pokoke ukurane kiai awake dhewe menghormati seorang kiai. Kita memuliakan seorang kiai. Iku ukurane kan inna akramakum indallahi atqakum. Pokok takwa berarti ya mulya. Kan ngoten lho. Mbuh anake Karmin apa anake Karjo. Pokoke takwa berarti mulya kan ngoten. Kadang-kadang ngoten lho awake dhewe lek kadung kebel ora seneng karo kiai, senajan alim niku kadang-kadang disebutne bapake. Oh, fulan anake tukang angon gitu. Mosok saiki dadi kiai. Kan ngoten niku. Mergo pegel. Kan ngoten. Lek sampean sampai saiki sik ngono kuwi yo delok kiai kok delok teko nasabe, teko jenenge napa? Teko jenenge bapake, teko daerahe. Itu berarti sik rada mambu-mambu budaya Yahudi. Nah Yahudi itu tidak mau menyebut Muhammad itu sebagai anaknya Abdullah bin Abdul Muthalib. Jadi dibunuh karakternya karena apa? Tujuannya untuk menggagalkan kenabiannya Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, terus saat ini ketika ilmu itu tidak bersatu, itu maka akan terjadi kengawuran tafsir. Kengawuran tafsir. Contohnya no, titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Sebab nopo? Keilmuan itu apa? Menurut kemampuan logikanya sendiri. Sampai saiki sing panggah banter ket biyen sampai saiki sing panggah banter. Iku tentang dongane napa? Sedekah ning kene wong mati niku ora sampai. Kan ngoten lho. Niku kan sampai saiki kan terjadi napa lho? Terjadi pembulian terhadap kaum nabiyin.
dari orang-orang di luar Nahdlatul Ulama, dari orang-orang di luar Ahlu Sunnah wal Jamaah. Niku seringkali nopo membid'ah-bid'ahkan dan menyatakan bahwa sedekah sing dikhususne ning ngene wong sing wis ninggal iku ora sampai. Nah, bagi kita sing ning pesantren, bagi kita yang menganut terhadap ulama-ulama NU, ulama-ulama yang sangat keilmuannya itu sampai sambung ning ngene Kanjeng Nabi, iku ojo sampai melok-melok, ojo sampai mengikuti aliran-aliran yang membid'ah-bid'ahkan tentang sedekah ning ngene wong mati iku ora sampai. Saat ini ditinggali secara keilmuan, ilmu agama mas. Apa bener wong sedekah sing ganjarane dige wong sing wis meninggal iku ora sampai? Padahal Siti Aisyah niku menceritakan bahwa suatu saat Kanjeng Nabi niku didatangi oleh seorang sahabat. Niku matur datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ini umi uftulitat nafsuha. Ya Rasulullah, inna umi uftulitat nafsuha. Sungguh ibu saya sekarang sudah meninggal. Walakusi dan tidak sempat berwasiat. Wa adunuha, dan saya meyakini ya Rasulullah, lau takalamat tasodakot, andaikan ibu kula niku tasik sempat berbicara, maka beliau pasti akan sodakot. Pertanyaan kula ya Rasulullah, apalah ajrun intasodaktu anha? Nopo ibu kula sing wis ninggal niku tasik entuk ganjaran nalikane kula niku sedekah sing kula khususne ning gone ibu kula sing wis ninggal niku. Kala Kanjeng Nabi jawab, na'am. Napa na'am niku? Niku lek santri Mbah Ihsan niku na'am niku nggih. Ya. Tapi bagi mereka wis didudoi hadis kaya ngono, muni na'am niku na'am. Nyebutnya na'am tapi orang ini, tapi na'am. Panggah ngomong sedekah ning wong wis meninggal iku ora sampai. Karena apa? Mereka itu meyakini punya dalil sing teko Al-Qur'an. Teko Al-Qur'an sing muni ini, wa laisa lil insan ila ma sa'a. Dan tidaklah sampai terhadap manusia sesuatu yang tidak dia usahakan. Nah, niku matur, niku nanti ngomong teng kula. Saniki antara hadis karo Al-Qur'an kuat endi? Al-Qur'an menyatakan ora sampai, kok sampeyan jarine hadis iku sampai. Langsung kula jawab, lah kok enek hadis benturan karo Al-Qur'an. Kuwi sakjane duduk Nabi Muhammad duduk hadis sing kleru, tapi utekmu kuwi sing mikir ora teko. Lah wong ngene Al-Qur'an kok benturan karo hadis. Ojo nyalahne hadise, tapi utekmu lho sing ora gaduh. Lek sik goblok ora usah berpola. Lek sik goblok ora usah berfatwa. Saniki kula tangkep. Wa alaisa lil insan wa alaisa lan ora ono. Li kok napa diarteke sampai lho kamus opo sing dibuka. Ning primbon yo ora enek, tapi mbuh nek kamus 1000 mimpi lah. Ning pesantren niku sing jenenge li niku makna kedue iso krono iso mare.
Apa nek li sampai? Kan yo ora enek wong li kok sampai. Insyaallah boleh orang yang kamu sopo sampai duet kira-kira ketemu. Kira-kira wong li kok dimanoni sampai. Ngene lho, Dul. Sing dimaksud karo wa alaisa lil insan ila masa. Wa alaisa lan sungguh tidaklah engkau miliki atau dimiliki oleh manusia ila masa kecuali sesuatu yang dia usahakan. Awakmu ki ra iso duweni sesuatu, ora iso duwe ganjaran karo perkara sing ora kok lakoni. Maksudnya piye? Lek awakmu ra salat, ojo njaluk ganjaran salat. Lek awakmu ra ngaji, yo ojo njaluk ganjarane ngaji. Niku asline tafsire wa alaisa lil insan ila masa. Lalu dimanoni wa alaisa lil insan tidaklah sampai terhadap manusia ila masa kecuali sesuatu yang dia usahakan. Akhirnya nopo? Wong iki wis mati yo wis ra kena didongakne, ra kena dikai ganjaran sedekah. Akhirnya boleh mati yo wis amale dhewe antara oleh surga apa neraka iku apa jare amale dhewe dadi ra kena didongakne. Iku lek tafsirane ngono iku. Tapi lek tafsiran wa alaisa lil insan dan tidaklah memiliki manusia itu tidaklah memiliki pahala ila masa kecuali sesuatu yang dia usahakan. Niku ibaratnya misale sampean iku nukang tenggen kula. Nggih, napa? Megawe nukang tenggen kula. Perjanjiane sedina iku bayarane 90.000. Terus sampean wis megawe oleh 10 dina. Ngadep tenggen kula, juragan niki kula pun mantun megawe sedasa dinten. Lah terus niki pun wayahe bayaran. Megawe pira? 10 dina. Berarti bayaranmu 900. Ojo njaluk 1 juta, ojo njaluk 2 juta. Sebab hakmu iku ya ning 900. Nyo, iki duit 900. Lah wis tak kei 900 wis sampean sing panggah meneng ning ngarepku. Karo macak pucet ndinglu. Lah opo wis entuk duit 900 kok sing ning kene ae. Kirang. Anak kula niku saniki wayahe bayar teng pondok. Gek bojo kula niku cicilan kreditan niku kuwata. Urung enek sing dibayar. Lah terus nggih kirang lek 900 niku jane. Lah terus piye lah niku pripun? Awakmu kok ngones. Ya wis iki krana rasa welasku, rasa rahmatku, rasa mesakne ku ning awakmu nyotakei 10 juta. Iki lek wong goblok diterima apa ditolak? Lek wong goblok ditolak apa diterima? Utawa tak balik. Lek pinter itu diterima apa ditolak? Jelas rezeki halal wong barang diparingi. Nyo ini 10 juta wis tak kei mergo aku mesakne ning awakmu. Iki lek wong pinter diterima apa ditolak? Lek wong pinter iki dikei 10 juta iki ditolak apa diterima? Yo diterima. Lek sing goblok mesti takon. Niku hasil kula megawe napa mboten niku 10 juta. Yo dudu pun lek keranten niku senes hasil penggayaan kula mboten purun nrimo pun kersane utang kula umbrukan nggih kersane. Niki kan goblok. Ben kula kesiksa utang yo ben wong iku dudu hasil penggawean iku. Lha iki tak wae yo moh wong kuwi dudu hasil dari pekerjaanku. Lho, tenan iki tak kei ikhlas aku. Moh pokoke. Ben aku dikerep utang yo ben urip susah yo ben tinimbang nrimo perkara sing dudu hasil
pekerjaanku ini kan goblok. Goblok apa pinter? Goblok. Oh barang dikai kok. Hadi kowe saiki wis mati jare pangeran. Kowe saiki wis mati ha. Nggih. Terus awakmu ora tak leboni surga. Lah kok saged? Ngajimu ora tak trimo sebab riya tok. Salatmu tak tolak sebab riya tok. Sedekahmu yo tak tolak sebab riya tok. Pokok amal apikmu ra enek sing tak trimo kabeh sebab amalmu kabeh pisenan karo riya. Neraka. Terus Gusti Allah niku matur. Gusti Allah menika tapi tenang ae. Ansor Hulurejo sawise awak ngaji ning kono iku seneng karo awak. Awakmu mati ndek tahlilan kabeh ndongane awakmu. Nggon-nggon kono-kono kabeh, kanca-kancamu NU tahlilan kabeh ndongane awakmu. Mergo awakmu didongane wong akeh kuwi awakmu tak anggap ternyata awakmu ki wong apik. Lah terus pripun Gusti? Senajan amalmu apik-apik kae kabeh tak tolak. Mergo awakmu didongakne wong akeh wis gak apa-apa. Iki teko rahmatku. Aku welas ning awakmu, dosa-dosamu kabeh tak sepuro. Wis tak kei magfirah. Mari ngono wis kono mlebu ning swargaku bareng Mbah Hasim, bareng Mbah Syafaat, bareng Mbah Hamid Pasuruan, bareng pendiri-pendiri NU, bareng karo Kanjeng Nabi kono mlebu. Lah, kula goblok. Lah niku asal amal kula napa senes? Ya dudu wong amalmu wis tak tolak kabeh kok. Iku mau mergo rahmatku oh boten. Karena niku senes amal kula, pun kula tak ten neraka mawon ikhlas. Iki goblok apa piye? Goblok apa piye? Lah ngono kuwi sik enek sing engkel. Sik enek sing engkel lek wong mlebu surga neraka iku teko amale dhewe. Didongane ra sampe sedekah ya ora sampe ditahlili ya ora sampe ngono kuwi lho oleh-oleh ngaji sing ilmune ra enek sana akhirnya dadi goblok makanya lek sampean pengen pinter pengen cerdas tetep derek Kiai NU tetep derek ulama Nahdlatul ngono kuwi kadang sik ngengkel tetep boten saged donga niku ra iso sampe teko wong sing ninggal lho ngono kuwi lho kok ya sik ora do lek tenggen kula para salat jenazah ini jangan ngertos nggih salat jenazah ngerti ya lek tenggen kula niku salat jenazah niku sing nyolati urip sing disolati mati. Padha. Lek padha lek nerani kan penak. Sing nyolati sing urip, sing disolati mati. Berarti padha. Kok jarine dongane wong mati ra sampe ora enek tuntunane. Padahal apa kok tetep amale dhewe. Sakniki kula tanglet. Sing salat iku kan sing urip. Niat salat iku salat nggih nyolati awake dhewe apa niat salat kuwi niat nyolati sing mati? Niat nyolati sing mati. Lho jarine amale dhewe. Lah iki salat kok nggih nyolati wong mati iki sampe apa? Ngono kuwi lek tak tekoni kono ya nyolati jenazah. Niate yo niati nyolati wong sing wis mati. Kok sing engkel jarine napa? Amal digawe wong sing ninggal iku ora sampe. Lho ora sampe kok ngono yo nglakoni. Boleh enek wong mati kancane ngono kuwi wis ora usah karo dibuntel didundungne blung ora wis. Ora usah dadak diso salat. Iki wong jarine amal dhewe. Lha ngono kuwi sik ora do, padahal ning salat jenazah niku enek dongane. Allah maghfir lahu utawa Allah maghfir lah. Lah hu iku domir. Domire iku rujuke ning sapa?
Lah kono yo nglakoni, yo ndongane ning gene wong sing wis mati yo ndongane mayit. Ngono ki lho sing ngengkel lek ora sampai kok dilakoni. Ini kan greget. Ngeten iki kula lek kadung gregeten kok ditekoni ngono. Kuwi tak jawab, wis ngene ae, Pak. Aku tak melok-melok. Kula nate ngomong niku wong nesu. Tiyange sing disebutne hati ibu culuk niku. Niku nate muangkel terus tak omongi, wis ngene ae aku tak melok sampeyan. Wis nyolati wong apa jenenge ndongane wong sing wis ninggal iku wis gak sampai wis aku tak melok-melok sampeyan. Makane saiki mumpung padha umure aku tak ndonga muga-muga sing mati sampeyan dhisik. Lek padha uripe ndongane jarene kan sampai. Lah makane tak dongane muga-muga sing mati sampeyan dhisik. Lek sampeyan wis mati aku kok tak ngejak jamaah. Takjak nyolati sampeyan, takjak nahlili sampeyan, takjak bareng-bareng ndongane. Ya Allah, muga-muga si fulan muga-muga sampeyan dilaknat karo Gusti Allah ning neraka. Muga-muga sampeyan disiksa sak lawase ning neraka. Muga-muga amale sampeyan iki sing apik-apik ora diterima karo Gusti Allah. Muga-muga sampeyan dadi penghuni neraka sak lawase. Lho, kok ngoten Gus sampeyan? Lho, aja wedi wong ora. Ora usah wedi wong ora. Ora sampe. Wong anu Gus. Lek rumane ngoten niku sampe. Lho nek dadi ketak. Lek do api ora sampe, lek do elek jarene sampe nek dadi ketak dasi. Ngono kuwi lho, lek ngaji oleh ngaji, ilmune agama ora teko ora teko mulane lek ngaji iku ojo sampe golek ilmu. Murid ilmu itu neng gone napa pondok pesantren sing sanate ora jelas. Nah, kesimpulannya dari peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini para rawuh niku karena peristiwa Isra Mi'raj. Salah satunya Kanjeng Nabi niku diisro'i, iku diusulni sangat dipertemukan dengan nabi-nabi yang terdahulu agar Kanjeng Nabi itu dalam mengambil keputusan menjalankan risalah kenabian beliau itu tidak melenceng dari platform kenabian nabi-nabi yang terdahulu yang sehingga akhirnya Nabi itu mewujudkan rahmatan lil alamin. Itu karena Kanjeng Nabi dipertemukan sanad dengan nabi-nabi yang terdahulu. Nah, pramila menika lek kula jenengan sedaya pengen beragama yang benar, pengen beragama yang itu selamat, agamanya selamat, agamanya bener, niku tegese sesuai dengan ajaran Kanjeng Nabi yang murni. Terus kemudian uripe dadi barokah, uripe dadi manfaat, fi dini wa dunya hatal akhirah, keluargane yo barokah, fi dini wa dunya hatal akhirah. Ojo sampai nyempal tenanan karo para ulama-ulama Nahdlatul sanggup melok-melok berjuang ning NU, sanggup orang metu teko NU, sanggup derek-derek Nahdlatul Ulama. Nah, terakhir kula pengin delok semangate sampeyan niki dibarengi karo rahmate Allah, dibarengi karo rahmat Allah. Monggo sakniki yel-yele di monggo diperhatikan ini. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? NKRI, Pancasila, Asfaja. Allahumma kita tarik bila taufiq pada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan banyak terima kasih. Dilanjutkan acara yang terakhir penutup atau doa yang akan
Kalau ini kasih kita itu dipanggil orang kampung. Untuk kangen monggo rumah bareng-bareng ya. Terutama dongo ini kan nanti boso oke dan akhirnya mantap insya Allah dijabah. Jadi krono marahnya jatuhnya Pak Tarung rame-ramanya corona monggo bareng-bareng di wabah kira-kira boleh sampai kemudian diri muka-muka ditolak kalian dungonya porosan dari Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin sampai wajib mengamalkan kita harapan alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisa Pak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan banyak terima kasih. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, sebelum kami tutup ada informasi untuk kegiatan rutinan